Halo, friend. Piye kabare? Esuk-esuk iki jam 10 iki video kelanjutane mati mang lho, friend. Mati menjajal apa jenenge? Menjajal nyomber jam setengah 11 iki dek iki doyan apa ora, friend? Lampune cuwilik, friend. Padang-padang titik wis dadi empakan. Alah, kono ternyata tak cabut anu cep-cepane, friend. Matek, friend. Ben wis ngene ketok, friend ya. Ketok ya. Ini lho, friend. Hasilnya, friend. Sitoke ndak wedi, friend. Jajal tak metu. Lanang-lanang, friend. Lanang-lanang kabeh. Nah, friend. Lah ya ini doyan roduk. Ya doyan berarti ya sesuk neh ya ini karo sore karo di sore iki lek hukume sunah. Mending sore pakan ijen-ijen, friend. Ijen-ijen ya ora tuku, friend. Aku ngerti kira tuku. Mandur dhewe nang dhuwur omah lho, friend. Karo nang Tegalan Mburi. Tanduri blek. Nangane wong-wong ngelok-ngelokne omah tanduri rambanan lek ora jeki ya paling. Alah ben ora peduli ya. Wong nyinyirne tandane ngiri ya. Wis pokoke los sak karepe dhewe, Ren. Nah, aku ya ora mangan utawa apa-apa ya ora njaluk dhewe. Tolos, Ren. Nyamburku sakmene iki lek kadang-kadang lek ora entek ngene cuwek keri pitik, Ren. Tapi ya ora apa-apa wong pitik ya tak ingu ben. Tapi ya lek roh ngono lek iso ya tak gurak. Ning lek ora nelek ya ora apa-apa. Ora nelek iki lho akhire ora doyan bar telek. Kan. Wis engko bengi jam-jam 09.00 ngono tak jombor neh, Ren. Ngono lho, Ren. Senek pirang sasi, Ren. Nek ngopeni senek sekitar ya 4 sasinan, Ren. Tukon rego 1000-an. Urung powel kabeh, Ren. Sok besar ya powel akeh, iso rampas. Ning ya urung lho. Paling powel 4 bareng ngono. Lho, Ren. Para bakul-bakul blantik-blantik sok besar iki monggo pinarak mriki ngarep petung wedhus lanang-lanang jenise bligon. Iya. Bligon wis ngono kuwi lah. Koploh-koploh ngene tapi sungune mening-mening, kan. Wis ora ciri blas iki. Apa kuwi jenenge? Gentalone wis normal kabeh, wis ora sanglir. Apa jenenge? Dope. Ternyata ya rada doyan, kan. Berarti perlu di biasane sesuk neh ngono sekitar jam sakmene jombor. Terus engko sore pakan ijon-ijon golekne sak bental. Ilik karo dolanan oleh sak bental. Wis mari ngono sekitar jam 09.00 jombor neh. Kan. Kan timbane nyapo dolanan kuwi mung aku ya bar ngeruki tletong campur telek uruk-urukne gedang Papua, kan. Pisang Papua. Lek ku nandur, lek ku tuku nang online biyen. Saiki rada dhuwur ya sekitar enek semeter punjul lah. Mangane tak tandur nang dhuwur saiki tak pindah nang shop. Iki lho, kan, jajal pisang Papua tak dudui. Mending aku dhewe wae ora ngerti. Tapi niatku nandur pisang Papua ora kok tak rah buahe ngono ya gak niat. Yo buahe lek dene enak ya disesep ning ora enak ya
pakan wedhus. Tak slap sik pakan wedhus. Nah iki lho, Bren. Iki maune sak dhuwure iki 2 kilan reneng. Dhuwure dhisike 1 kilan. Bonggolan tok. Tak tandur nang ndi omah. Terus rada dhuwur enak 2 kilan tak tandur nang ngesor mburitan. Nah iki lho, Bren. Iki selekas urip iki, lekas meni iki. 3, Bren. Sing sitoke iki, Bren. Sitoke iki. Iki kan. Ya preo lumayan subur lho, Bren. Nyitik koyo ngene iki. Jenenge subur jarake iki karo iki kan ada-ada, Bren. Iki karo iki ada-ada. Iki karo iki ada-ada. Ada kayak warnane kan piye ya? Mupus nom ijo nom ngono kuwi. Lek ora pati subur iki kaya iki, Bren. Jenenge ora pati subur iki kaya iki. Nah, ngene iki lho. Mungkret ngene iki ora pati subur. Lek iki raja. Raja temen, Bren. Iki yo lek tuku nang online. Nang Lisidi, Bren. Tenang ae, lagi lek ku mindah terus sok lek wis kena sinar matahari terus akare iso mekar ya. Insyaallah iso subur, Bren. Tenang ae, Bren. Kayu tok, Bren, tegalane, Bren. Soale bar tinggi ngetoki adikku dek kapan kae kayune kuwetoki memang tak kon ngwetoki soale kene iki ora ncepi anu kantor kantore wong pengangguran kene iki sok insyaallah ya kurang luwih teko kono kae, Bren. Pirang meter ya tuh. Wis kurang luwih cara pira ya? Ya 17 meter lah, 16 meter. Dawane. Tuh, Bren, sok tak sepil. Lek wis dadi, iki sik angen-angen ya menawa enek orang-orang gendong duit, Bren. Tak cepi kantor ngene iki, Bren. Sok menawa iso metu asile jenenge usaha, Bren. Wis urip nang desa ke dapuk sak aku lho. Miskin. Ora ndek apa-apa isane ngene iki. Ora iso noleh muluk-muluk, ora iso noleh dhuwur-dhuwur. Nah, iki, Bren, iki sang kepok, Bren. Nah, ya lah. Sok anake akeh. Iki gedang, kok gedang. Anu kates, Bren. Kates lek mateng ya kena pakan iwak, Bren. Iki dong kelor, Bren. Dong kelor. Oke, Bren, dong kelorku. Iki terus tak panen dhek nyirambanan waru. Nah, dong turi. Lumayan oke, Bren. Iki kali anggra ini. Udah ambruk, Bren, kebrukan kayu. Raja, Bren. Buh urip podok wis. Urip ya bingung, ora urip ya ganti sok. Apa? Nah, iki ya raja, Bren. Gedang raja. Raja temen. Lek ku ngarani lek desa Tugu. Raja temen lek wong-wong adoh kono jereke Raja Bulu. Raja Bulu berarti rajane Wulu. Nah, lek iki ya lek ku mindah, Bren. Iki anu apa jenenge? Pace. Iya, penting, Bren, iki penting. Wah, ya penting, godhonge penting. Stotonang, Bren. Yes, sinar matarine lumayan pas, lumayan oleh ini. Iya, jatine Pak Mun karo jati merake Pak Mun dawuh duris
Kulon pager wis iyon ora kena tanduri apa-apa. Randang diketok-ketok. Tak tuku ya ora oleh. Mikir pager kan. Iki anu kan. Iki alat canggih dari made in Korea kan. Untuk memenek-menek rambanan. Menek-menek rambanan sing rodok tinggi-tinggi ngono kuwi saloknya ya tak gantol dari ngesor, saloknya ya tak prunggel seperti iki. Iki apa jenenge? Kelornya ya tak prunggel kan. Prunggel seperti ini nanti ben trubus banyak ngono. Trubus banyak kan. Kaya ora ketok nyambut gawe uti ene yeneng lho, Bro. Roh awan. Iya rambenane dong telo. Apa jenenge? Telo karet kan. Nek wong-wong do wedi makane yang wedhus ini. Ning lek Pak Jeki ya los. Tapi apa-apa ya ilmu taktik matuk. Tapi ya tahu korban cemple umur sesasi mudyar gara-gara dong ya dengan kegagalan ya dia kan iso belajar teman. Iki kates ya lagi-lagi ngecek nih kan. Bute aku yo duwe tanduran anu Bran, sete Bran. Tak dudoi. Ini namanya sente. Ini lekku menjaluk nggone Pak Untung, Mbak Rumin, Pak Tias. Ya gara-gara sambatan ngedokne omah musungi gendeng. Lah kok sente ini kok dibuabati. Alah, jaluk ae. Cukup ae. Babati nggih ndelek gendeng ngono kan. Nah, iki sente lekas trubus duri sakmene. Mone iki lho kan mone. Mono urung ketok iki. Sente. Nah, fungsine apa? Fungsine tak nggo makan. Iwak gurame. Ae. Nah, kan fungsine. Lah iki ombone alah. Dunya kiupan kabeh iki lek kadung mekar. Iki ya bentis. Suket pacem. Tebu. Ya kan. Anu ni ambruk kan apa jenenge? Ini goverane. Engko dibabati ya kan kangge rambanan. Woi rendati kan. Oke kan. Ini ngambruk kok. Ambruk kan. Nah, ini suruh ya sampai olip tekan dhuwur kae lho kan suruh. Dong suruh. Iki fungsinya ya banyak lho kan. Iki uji coba kapan kae. Serong dino yang lalu saya uji coba. Apa isine? Daun suruh ini loh. Ini kita tak taleni terus tak potong sakmene. Sekitar 50 sentinan terus tak taleni terus tak cantolkan nang ndur kolam gurame iku. Ini jenenge pemecah rekod uji coba. Apa-apa ya suka uji coba ya makanya sering gagal jatuh bangun ya. Rugi bati ngono wis kerep biasa kan jenenge wong urip kok. Wis karep belajar.
Ya, saya menjajal iki tak gantungne menawa daune itu doyan lho, Bran. Ternyata ya doyan urung enek beberapa jam ngono lah daunnya itu loh habis perudul kabeh loh. Saya ya terkaget-kaget, Bran. Nah, ternyata ya ikan gurame kuwi ternyata ya sangat doyan. Wah, syukur ya. Berarti ini perlu dikembangkan, Bran. Perlu dikembangkan. Iki ya ini ya nandur daun suruh itu rada susah-susah menak ngono kan, rada susah-susah menak ngono. Jadi perlu kesabaran. Ya tek-tek urip, tek-tek mata, ngono iki biasa. Menurut saya hal biasa gitu, Bran. Nah, iki Bran, iki ya daun apa jenenge? Pepaya gantung nek jenengnya orang pojok. Desa Tugu Kecamatan Larake namanya pepaya gantung. Nek di nggonmu namanya apa? Ini fungsinya ya enak, ini fungsinya kembangnya nggo pitik kae pitike. Nah, pitike cilik-cilik ngengeh gedhi turan dek bodo tak dol kae. Ngengeh indukan piro kae? Sekitar 20 lek ora 20, Bran. Kukut, Bran, ludes, Bran. Ya nasib bae dek bodoe tak tuwoli kabeh. Woli kabeh ngengeh indukan 20-an ekor. Sapu ketrek ketara aratan, Bro. Sabar. Itu teh isik karek cilik-cilik piro ya. Sakitang pemetik lumpukne ya 100 paling ya. Nanti ngusuk kena gerak genduan-genduan, Bro. Nah, lek iki anu kan. Oh, iki jenenge. Tales ungu. Nah, tales ungu ini di jerunya itu enek isinya apa enggak, Bro? So, calonnya di jerunya ya kalau sudah suwi itu enak isinya enggak, kayak iso dimakan enggak? Tolong motivasinya ya, sharing-sharing Bran, podo-podo kita itu belajar ya. Nah, daunnya ya tak nggih pakan iwak, Bran. Nah. Ngetupuk ngecupur seranek paedahe ngene ya lempoh, Bran, luwe, Bran. Kono ya, Bran. Daun karet, Bran. Bagiku wajib, Bran, nandur daun telo karet iki. Lek nggo awakmu wedi ora apa-apa. Lek aku los wong. Malah justru sebaliknya karo pemikirannya wong-wong aku kadang-kadang. Lho, Bran. Ngono-ngono wae, Bran. Sithik, Bran. Salahke nang kandang kono. Oke, Bran. Wis apa neh sing ngerti omong nih. Bingung ngeplok apa? Arep ngomong apa ngene ya? Untuk konten kreator, untuk YouTuber lho. Ya kerupus tok ngene iki. Ngedit ya males. Yo ora tak iso, sejenis males sisan. Iso apa enang malah aku ora tok malah real tanpa edit-editan. Wis Bran, 19 menit punjul ae kok. Kena di upload apa ora? Yes lek kanggo enek nggo motivasi bermanfaat nggo sampean ya liaten. Nek ora ana ya blokiren apa gua ora penting. Oke, Bran. Met siang atau met pagi rada siang. Sampai jumpa, muga-muga sampean diparingi rezeki akeh, jaga kesehatane, jaga keluargane, muga-muga sing wong rumah tangga kuwi ora gampang tukaran, ya ora cerai. Oke, Bran. Selamat bertugas
tugas apa-apa wae. Wis aku tak apa nyapa kono resik-resik apa nyapa kono sing penting aktivitas yang positif kan. Wong tugasku sing pakem ya sampai dhek kuwi. Oke wis 20 punjul 20 kan. Selamat pagi, bye, berjumpa lagi.